Para pamirsa, pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus. Pinanggih kalian kula Diaken Linda Krisnaningsih saking GKJ Prambanan Klasis Klaten Barat. Kepareng ngaturaken renungan padintenan Sabda Winedar dinten menika Selasa 28 Juli 2026. Ing dinten menika kanthi irah-irahan ngagema gaman rohani saking Gusti. Sabda pangandika menika kapethik saking Efesus 6 ayatipun 11 dumugi 18 ingkang mekaten pangandikanipun. Padha nggawa gegamaning peranging Allah supaya kowe bisa nglawan kajuligane iblis. Awit anggon kita perang iku ora nglawan daging lan getih, nanging pamarentah, para panguwasa, para panggedhening jagat kang peteng iki, para roh ala kang ana ing langit. Mulane padha nggawa saking prabote peranging Allah, supaya kowe bisa nindakake panglawan ing tekane dina kang ala iku, lan tetep ngadeg jejeg sawise kowe ngrampungake iku kabeh. Para pamirsa ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, Rasul Paulus ngajak dateng pasamuan ing Efesus supados sami mantep lan kiyat ing pitados. Amargi sedaya ngadepi peperangan rohani ingkang mungsuhipun boten kasat netra. Kita mboten ngadepi daging lan getih, nanging angkara murka, roh-roh piyala, lan kekiyataning roh pepeteng jagat. Supados kita saged unggul, kita kedah ngagem piranti perang rohani saking Gusti. Arupi sabuk kayekten, kasut Injil tentreming batin, tameng iman, ketopong kawilujengan, serta pedang roh. Injih menika sabdanipun Gusti. Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti, tanpa cepengan gaman rohani kados menika, kita kados dene prajurit ing palagan peperangan tanpa mboten beta gaman lan senjata babar pisan. Tanpa iman, kita gampil kapitunan. Tanpa kayekten kita bingung. Tanpa kaleresan kita ringkeh menawi tinempuh ing piyawon. Sabdanipun Gusti mujudaken gaman ingkang paling utama. Awit lumantar sabda kita dipun paringi pitedah, kekiyatan ugi tulodo. Paulus ugi ngajak umat supados tansah ndedonga kanthi waspada, kanthi setya. Sumangga saben dinten kita cepengan gaman rohani menika kanthi jumaga lan waspada. Sampun ngantos nganggep sepele peperangan rohani menika. Awit saben dinten kita ngadepi panggoda, piyala saking pepeteng lan mawarni-warni pacoben gesang. Nanging Gusti Yesus, kita sampun diparingi cepengan ingkang jangkep. Kita namung perlu nyandak lan ginakaken kanthi iman sedaya cepengan gaman rohani menika. Mugi kita tansah dados prajurit-prajuritipun Gusti ingkang siaga, ingkang jujur lan tansah setya
ngladosi ngantos pukasaning gesang. Amin.